Sih karo. Iso. Lha kan cah bendungan wis munggah kabeh karo aku. Mutah-mutah. Mutah-mutah. Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Banter. kembali lagi di Jono Channel bos. Jadi iki aku ditanya menghadiri event terabas SKC. Saya membawa tim Huri di Kasun. Kayak kira. Jadi kita setelah dari pulang Salatiga tadi pagi, aku langsung gak turu, atus biru-biru, sikatan, langsung budal bos. Nyekar mama sih. Ya boh? Nyekar mama. Ya, kini kan aku mampir Ndabuan karena iki hari nyadran atau bersih dusun. Aku kudu pamit neng almarhum ibu Mbak Sita. Pamit mae ngopi oleh Magicom. Magicom wis kuning. Iki wayahe mutihno ki kudu Magicom anyar. Lho bos. Itu tadi kok sandalan orangnya sepatu le. Sandalan lu ngatasi. Nah tiga tau helmmu. Siapa tau? Cuma kayak kiro. Kiro Andika teng. Lho bos. Andika ngikuti event jadi Dika pengen oleh pit. Jadi nek oleh pit itu benci tumpak yadine ya. Ngalaman betul ya. Oke soalnya hingga aku mampir jaman kayak atau soalnya yo sepurane aku rada awan soalnya iki nek kegiatan. Tapi mulai belum sih? Piye? Wis awet lah pe. Wis awet lah. Ya wis sampe Jangan iki ya. Catet sandalan bae. Alalah wong cawelan belane awake dhewe. Anjane ya. Pamit sesepuh ya. Sesepuh dari. Ya. Jualan selamat ya. Selamat neng keronan. Enggak, njaluk oleh hadiah ya. Dengar ya oleh hadiah ya. Apa hadiah? Wedhus. Oh, wedhus. Waduh, sampai neng wedhus. Santai kene ya. Ya. Digule langsung neng kene. Dik. Gak mulai. Oleh wedhus langsung kene ya. Oh, sampai gini ya. Iya toh. Soalnya jadi bos buru-buru soalnya Ya. aman nih. Wes neng cepet. Oke, jadi iki aku Mas Budak. Oke, itu nih lanjut nih kono. Terot. Oke bos, jadi di sini ada Topa, Ferry, wah, Win, ada Win, iki Dik. Dukawan guyu. Apa tahu Dukawan? Bos, motorku kira kita agak wah iki. Kata setting motorku. Motor iki gak tak setting ya. Walah tenan pora Iya, motor. aku lagi mulai tanggapan budget langsung budal ini. Kita kapan nanti? Di jaranan itu? Jaranan. Lalu pengen main ke apa tuh? Bengut bundas kabeh. Apa yang malam main ah? Dari barongan. Cangkemnya aman tapi. Nama. Aku mesti cetak no ini loh. Cangkeme. Ya mesti cak-cak lah. Gaduk padas agak popo kok. Wah, iki lho jadi bogeng. Cangkeme pengen gaduk padas ora apa-apa kok. Popo kayak kuwate pol kayak. Ono bos jadi iya apa? Betul makan kayak. Bisa cangkeme pengen di betel makan. Kasih misik cangkeme kan. Ada sepatu gluk ning omah. Ada gak podo. Gapo kula dari sepatu ogluk kemana podo. Ogluk ning Pak Dik enak ora ya? Enak. Enak paling. Delok kuning kae. Lah iya. Sing kuning. Ndi delok liwat kono Makassar lho. Biar ono. Dik. Dik ah. Delok sepatu ogluk piye ning Pak Dik? Enak oglok. Jangan kene disoting. Dipun sik, Dik, jajal Dik. Delok sik Dik. Bar Dik. Outfit-e lho. Lah wis tak syuting jane mengke apa to? Di zoom. Outfit-e koyo Enak delok. Delok. Delok Dik. Loro ya? Loro berarti sama-sama loro. Lah kok iso. Salene mbok buak lho. Berarti wis teko isuk kae. Isuk blejet nang omah delet langsung rene. Waduh tak aku mengenai salah tiga. Omong-omong.
Ya wis dadi aku piye aku tak dadi kowe. Lah iya apa piye? Lho. Ora turu-turunan lho. Aku lho ya urung turu. Aku lho kok Salatiga mulai isuk Kenapa nek terus? dolan Metrodika lho. Ya dhewe yo lapok tapi sing untuk tancen kowe. Iya. Sapa? Anu Mbak Vira. Terus diganyap. Dolan Salatiga. Terus dolan. Makanya kuwi tak aku lho urung turu belas ya. Aku isuk teko langsung apa wih prepare terus nyekar sik kan nyadran toh dawan. Ngono Bos. Nah kene lho. Mbek, Mbek, ndak kene kok. kene lho. Lah ora diseteng lho kan. Itu semua kan. Bos ora disoteng nang suta mbek. Ajeng cangkeme iki lho. Sing damis iki. Nah. Barang film kayak rambu lho. Bocah ngelem ya. Iya, batanku soalnya sing gawe jalur kan Pak Dik Dewi to. Gak enak sing ngiwangi lho. Aku ora ngiwangi. Ya diwangi karo Aris, diwangi Aris. Dari sini Bang. Aris mau gak melu. Ki piye to? Ki kok model ge tim-timan apa Ya didiwit to terakhir. yo dhewe? Misal tanjak-tanjakan. Tanjakan ya didewi. Lender Pak Vario. Nek orang mbek ya ditulungi. Iki lho. Lah keng kira-kira Tim evakuasi. tekan tak taline nang kene kok nek melu malah pekoh to aduh kok. Wong kirim dedak Kira jego ki wong terus kira peri iki. Lho, Daki jam pira to? gak aku leren gak Mulai ini. Jam pira? Pinten kah? Ya, wes Aku kon gawakno jagung lek tandalan tak gawakno. kowe ning ndi? Tanda lho. Ning omah. Ngono kene. Ah iki lho, mesane muni iki lho. Repos kupirak ki kok. Kowe ya. Akhirnya sampai Bos. Bu nyapa ke lebaran. Nyapa kowe? Iki mantre apa jagang kae? Nyambe ya. Loro ruang Bos. Rame dan rame. Napa madang? Rame nanti. Nek jagungan bruwesat ya. Aku bingung. Dalane kari ya. Kowe nek bingung, Piye. kentilmu tokne satik ngono. Lalah malah Diomongi kok. cowok ya. Kok klambimu mbok wale. Kayaknya apa? Rokokane? Iya. Rokokan sih. Oleran. Ya rokokan. Rokokan Bos. Udut nek banyu deleh ning kene iki sapa sing arep ngombe kok. Nah, iki kok deleh ning arep ae. Mana aja? Semangat! Bos leren Bos, kabel leren Bos. Pak Budi. Helman Pak Budi. Ngono. Pabut nek di pabut kok e. Pak Budi lagi lah. Hah? Ini ya. Pabut nek di. Pabut gane wae. Dulu aku geng, cek berapa geng? Oh amin kan. Gak suka pabut. Usul gawakno mobil kok piye? Dinono, ayo. Ya, videone kok. Masa plong wi? Plong. Gak iso. Hah? Gak iso, Mas. Gak iso. Langsung jajal. Jajal nolo. Kurang nolo. Kowe nadab iki apa to? Ambrol iki. Oh iya. Mundur sik. Ora iso ambrol. Oh alah. Oh kelakere wi. Oh iya. Oh ambrol. Kelakere iki. Kelakere sing ambrol. Masuk iki. Nol Yo.
Malah mati. Anu kan gawe lho. Kejar iki. Ya, dan. Karbumu udah enggak belum? Jelek aja. Piye itu tukang kelakar. Gandolnya nih motor tinggal kene kok dibaleni nih. Yo. Jualan apa? Yo. Jualan soalnya. Apa to? Bak anu ambrol dire. Itu kelakar ya, Dik. Klaker wis. Kelakar ah? Ayo. Iya. Aku beli klaker. Kelakar. Kelakar gear. Oh, kelakar gear. Beli padha gak yo? Alat padha nek kelakar. Pegane. Lah tapi kuncine ra nggowo. Hah? Kuncine gowo? Ono kira. Enek. Wah, kunci ya, Bro. Nek tak tarono sih. Nek motormu. Masih sih apa? Ambrol kelakar Dika. Gak kelakar gear wi. Omah-omahane apa-apa ta, Duki? Kelakar ya. Wes tinggal kene. Iya. Kene. Iya. Nang arep kuwi, Blok. Uji. Betam. Benet yo. Turunannya kok ngene bos nguri iki. Ada turunan, ada panas. Ngebul. Ngebul. Ayo. Pelan, pelan. Pelan. Bekeng, guys. Tolong Mat. Macet bos. Macet. Ada Robi. Nyapa Ji? Nyapa?
Aman. Apa keter iki? Bebas. Gak enak. Lho, lah Pak Din ndi wong? Nang dhuwur. Kan yang gawa? Tanjakan itu dhuwur dan. Dhuwur, Bos. Tanjakane. Tanjakane karo ngene. Terus nyampe kalau lah Sampai lolos. Wes. wis lolos. Sopo to iki? Aku ning kene. Siapa sih jalur Senen ono to, Mas? Ya ya kowe. Hei, karet. Motor aku kuat lebih. Mutah-mutah aku kalau munggah tekan dhuwur mutah-mutah. Maksud to? Tenan bos tekan dhuwur mutah-mutah. Tenan tong aku tekan dhuwur mutah-mutah tong. Anjur bro, nemen ki jero. Pol. Wis, jujur ki kok bar ki jane unggahan sing luwih nemen kowe iki gak? Gak enak. Enak tapi munggah tapi mainan. Iki tok ya sing nemen. Watu git kan. Aku ndasku bro. Waduh, patung sing nang kalen. Nang kali. Kan apa gitu tekan rumput mau pantau. Yo. Untuk ora geblak aku. Apa tenang. Lah nek gak nekno ki piye to? Unekno be gak iso gak mau unekno. Eh? Gantian to sing nang isor munggah sik. Akeh ngiwangi wong motor 6 wisan. Hah, katok ya. Nek to, Bik. Tenan mutah-mutah aku motor golongane iki, golongane cah bendungan. Apa sih kalau iso Golongane cah bendungan wis munggah kabeh karo aku. Mutah-mutah. Muntah-muntah. Tenan. apa munggah apa medun Sik. Dik, bicane dik. Wali kaliku. Tak ilang gatek. Mak. Yo, Jiro. Ya bos. Yo. Kalau siale. Gila, berasa. Weh, Lah direm nyampe yo. Jadi Sik. Terus ayo buka nih. Ayo buka bagian. Sik. bukan nih kalau. Kayak video kalau. Sama Ale. Muntah-muntah oleh juk. Motornya malek. Kembali oke. Malek ya. Motornya delok to, Kak. Aris ki lo marai. Aris ya. Lah kono mau enak. Ya sampean tapi lolos to. Kalau tadi jalane go koyo ngene. Iki digenjot iki tata war. Cok weru sayaan. Iya. Sing jalur ki. Enak. Padian. Halang ke jalur iso. Menak ini piye to? Tuwek barang. Kayak ganti walek mesti sampe munggah lho.
Kuat kayak ngek lagi tarik ngek dua mer ini kuat. Talinya Saris. Tali. Alah. Tinggal pas.